besok aman demo baris. Sasapun di bendera akan jengkel dalam sang abad kota gini pun jajah projo bilang kori dalam panjang. Sang singo barong tawir sang seni budoyuk. Nurit ini barat konten risau dalam sepatos. Sampai tahu sepanggil pun sahabat tawir menjelal kagam cakup porotam. Ekan sampai pepaan der sampai rawung. Konten ini sarap siana. Sang pono kawan poro denowo poro buto nuli katuri podo derek kelapanyo sang dulu samat yaning alun-alun agung nebak bitorong lekawang derek ngenten kang nyabowo kejawi amung suang tening gamelan loko noto ikan tinabun ini poro pano. Poro Wiyoko Condro Mowo ingkang dipun kanteni kendang Mas Belok Arane Semenoko kang nyebut rombongan kabeh padha nyedhiake marang iramaning gamelan loka nata kang tinabuh Mario kanggo ngirit lampanyo sang singa barong sang kebaran dalam poro wadiyo bolone. Kabeh wis padha nyaket marang alun-alun agung. Sampunipun sami nata pabare janipun nuli sami mendhak boko sawiji tumuju menyang alun-alun agung Dewan Bintoro sami muhung manembah sing Gusti ngaturaken puji syukur bilih anggenipun ngayahi jejibah sampun paripurna kantun pamungkas ing adicara ingkang samenika wah langkung-langkung sami ngaturaken gunging panuwun dhateng para pepundhen ingkang sampun paringi pangestu para putu wayah para putra para yoga anggenipun sami ngayahi jejibah tatap pingantuk ringga dalam sinten kuyungipun para sepuh kanthi sinten kuyungipun para winasih para sepuh pinisepuh nuli bakal dumawah rindaning Gusti lumantar dongating para sepuh kang mahaneni menggaing para satriya Candrawawa luwe-luwe sang singa barong sang kembaran dalah Ponokawati oh ah lah ayo dol ya ayo dol padha donga muhung sing Gusti dol yo aturke syukur ayo padha suka pari suka padha katonake dharma bektine dhewe ana ngersani sang ibul kancah dol yo padha mangayu bagya woi kanthi ngaturake syukur ana kersaning Gusti kang karya jagat sang singa barong sang kembaran nuli pondo jumetan padha ngatonake kaprigelane anggone padha tindake seni budaya seni budaya adiluhung ing Demak Bintoro Glagawangi
para ahli pulau modu ikuni lagu-lagu penjenahan di Kanjeng Sultan Patah-patah tepat nonton gomo Eka kujenakan Sultan kota ikum tebak di sorong lagawang di Eka Andamal seni budoyo Eka kita amkan seni budoyo kelaman para ahli pulau mokan di nebut wani sama modu ikuni Indahnya sang singa barong saya kembara Kawi ramining suasu Amargi perbawanya sang singa barong Luwake goro-goro Geger suasu nalun-nalun agung temah bintoro Berjupi ramunya sang singa barong saya kembara Luwe-luwe Surai poro pamirso Manung kali poro noro pronco Dalah kamu, ingkang tata tinengkuyung marang sang seni budoyo. Wah, ya, ayo le, wah, yo, surak Broto Joyo Broto ya, wah. Kata nagung ibun seni budaya wonten ing tanah Jawi. Langkung-langkung wonten ing Demak Bintoro. Ilagawang. Ingkang sampun kondang kaluka wonten ing Nuswantoro. Langkung-langkung saindeng ing Bawono. Sisi kulon, sisi kidul ngantos sisi lor. Wah, wah, dah. Wah, ayah, yo. Ayo, aku coba tanda kalau mongso Chandra Mawa. Ya. Ayo dul. Yo, yo. Aku selak jaluk mangan yo. Aku rado ya no bopo. Kangongko sawi sih kang tasun. Oh, ya ikut bopo kang tulun kudul. Kang Kinaryo Sarono kanggo bubu nyuwun sing Gusti ya koe la Dul, aku golek no dalan terus tak obra abri iki padha yo ya wela yo we opo kuwi ana wong wadon ayu kuwi sapa kuwi ya wela ya yo Ayo nuli gumanti boga sawijikan padha
tepi marang jejibane dhewe-dhewe datan ana kang iki kabeh padha manunggal tekan cipta rasa Budi Karso mring adeke sang seni budaya minangka kesenian tanah Jawa luwe-luwe kang wis kondang ana ing Nuswantara. Sing obarung Candra Mawa.